Beni. Ngono. Lah piye to, Mas? Aku ya apa wae iso. Tenanan. Ngemsi pinter. Oh iya. Dalang ya payu. Oh iya tenan kuwi. Dadi juragan ya sukses. Mung satu sing aku ora iso. Apa, Mas? Menyakiti hati istri saya. Lah. Kuwi tenan kuwi. Lah rumangsane sampean ki nek jejer ngene iki terus gandrung-gandrung, demek-demek ngono ki apa ora hati istrimu sakit? Ning aku wis sumpah karo bojoku. Piye? Mak, nadyan aku iso amor Mbak Elida, amor Mbak Fania, Mbak Ani, saya berjanji dalam hati, saya tidak akan pernah kelahin hati apalagi pindah body. Loh. Nadyan to bodimu langsing kaya ngene iki tidak pernah bisa menggetarkan hatiku. Oh ngono Mas, berarti jenengan ini tipe laki-laki yang setia ngene ya. Kowe ya. aja ngaku dadi penyanyi ayu tur laris nek urung tau dadi yangku kowe. Lah. Ki ya lho, aja gelem ngono. Ya piye ya Mas? Ya nganggo dipikir-pikir ngono lho. Lah nek ya jenengan ya bener juragan sapi. Nek yo cilik kok ngene iki. Mas cilik kan mung dedeg. Terus? Mung dedeg. Nyatane bojoku yo meteng wae lho. Oh ngono. Iki kan pilihan hidup, no. Iya. Pilihan hidup. Upamane kowe enom ya to. Ijek enom belum di bojo. Enek ning klamar. Itu kan atimu tetep bimbang. Iya. Enek ning klamar, bagus dhuwur ora tek ndidit. Terus cilik ireng pinter ngemsi sudah gang sapi. Pilih ndi? Alah, kowe arep kok klitah-kliti tetep milih ning ngene iki, Dek. Apa nek? Arep ora ngono. Cintaimu seumur jagung. Lah terpiye lho. Kowe iki pomo dadiane omah Londo kok tak mulyake no. Ora tak urong ngene iki. Ya. Ngono. Njaluk apa tak turuti. Oh iya, aja ngono aku ora penak lho Mas. Kula ki kalih panjenengan ki srawung seprono sprene aku ya matur nuwun. Sampean paringi job, dijak tanggapan karo jamu sekaten. Aku ki lak ya ora tau to Mas jenenge ngarani babakan nggon duit ngono ki lho aku ki ora tau. Kowe iki rasa terima kasih karo aku, matur nuwun karo aku, tak kei rezeki sepronsone. Kowe iki yo mbales karo aku. Ya, lah kira-kira jenengan ki upama rokok ngono le disenengi apa? Rokok remeh men rokok. Lah nek aku ki, lah nek wong lanang ki lak ya sing disenengi ki lak ya upamane udute apa ngono. Pitakonmu ora kena disauri. Wis padha tuwek iki ya ngerti to njal apa. Lah, yo lho, kados mekaten menika para tamu niki wau bar ngendika turene setia kalih istrine kok urung ganti menit kok wis. Lah wong nak pas mendem. Ya. Lah iki mendem ora? Yo kadang kala. Oke, yang pasti apa itu selalu jaga silaturahmi. Iya betul Mas. Bojomu yo koncoku untuk kita selalu pokoknya sharing-sharing tentang kabudayan. Jadi umpama piye carane kowe iki tak jak bojomu tidak pernah ada rasa curiga. Oh iya, aja kleru ngomong lho ya. Bojomu adalah koncoku, begitu nanti ketika ajak gentenan ngono malah kleru kowe engko. Kowe mah mathuk. Lah piye to? Mathuk kowe. Lah kok mathuk piye lho Mas? Umpama ngono ki aku yo oke lho iki. Mang aku lah bojoku ki bagus dhuwur putih lho. Bagus kan yo sukses aku. Iya. Aku ya percaya. Wong ya saiki sengko segi. Perbedaannya aku karo bojomu kan beda. Iya bedane. Aku tahu barengan ning Sunggingan iki. Nang Bank BRI. Iya. Lah kono pencairan duit utangan kok aku narik tabungan iki ya. Ya aja ngono to Mas ya. Rusak to. Lah jenenge ngono kuwi kan ya usahane dhewe-dhewe kok ya rumangsa. Ya piye ya wis. Laki-laki sukses. Jangan Ya. Aku ya percaya kok wah jan wong juragane tumpakane hihoha. Aku gur Hansa lho. Ya beda. Foto. Nggih menika kinen foto keluarga sakderipun nampi sasmita tur pambagya menawi mangke sampun